aku uga bakal eling janjimu nalika semono sliramu tak jaluk ning wong tuamu Cahayu. Tapi kita tuh kalau gandrung gini jangan monoton dong. Harus gimana? Dipangku atau dipanggul atau digendong gitu dong. Mangku. Iya, Bang. Oke. Ayo, dah ketokno. Nah. Kuale. Kuale. Iya. Iya, Aku ora kan. tau mangku, Nduk. Enggak kan. Dicontoni sik, Dik. Aku ora Mas sama. Dik. Aku ora sama sing nyuwun. Coba anu sampean dadi niken, lungguh ning pangkone Mas Kluthuk kaya ngapa coba. Ya niken ora kleru. Coba kene. Wah, ya wegan aku nglugu iki. Lah apa? Lah ngapa dadak nglugi bajing klopo? Ora. Ayo. Eh, Ayo, hati lho. Padahal aku seneng dipangku. Alah. Lah, wis. Wis ning asam urate kumat.